Oh, pacar. Wih, jadi pacaran. Oh, jenenge kakakmu weh, pacaran ae kuwi. Jenenge kakak misu weh pacaran. Heh? Nah, su. Dia kecil pacaran ngono. Atuh ke? Ano? Di pacaran ka no? Ke? Iya. Parani pura. Lebaran no. Ya? Mati mali kan, boy. Kira. Iki kono kira. Ayo dikejar. Loh, aduh loh. Timu. Jadi. Ini. Kira. Lah misi lo. Lawan ini gue. Betul ya. Jangan kecilnya mulai ngerti karo ya no. Cewekmu dipan lo. Manira we. Yo. Kena. Kena gitu lah. Gitu lah. Oh, pacar. Wih, jadi pacaran. Oh, jenenge kakakmu weh, pacaran ae kuwi. Jenenge kakak misu weh pacaran. Nah, su. Dia kecil pacaran ngono. Kok delok kok marah to, Bu? Nek delok kok ora marah. Ijo arep nang ndi? Kowe arep mbedek nang kono. Apa sih? Iki lho. Telan nang ngendi kowe arepe? Ora oleh. Iki arep mbedek nek kan ngono. Nek sanding sego kono iki isi lho. Ya antri nek seguan kono nak gelem dolan. Jadi lagi lah. Ini, cuy. Gak mau coba. Lemu deh, lemu. Gelembang sung gelembang titik. Ora. Wajar. Ini wajahmu tak meyakinkan loh Hei, kayak geloyan lah, gelut enggak? Mana pura? Nanti biar Melayu, dan bu orang Melayu dan melapu Gelem ya.